Bangsare mulat para rayongan wong palengkung. Semare koten prayetna samure eko pale ong Melkekek ugek ugek sak dulita mel mel. Wilukusuma anakku cah bagus. Anakku wong jentara limpat pasang ing grahita. Wilukusuma wis nang 3 dina iki kowe tak pek anak. Kowe dadi adine Bagong. Dadi adine Petruk, dadi adine Gareng. Kowe tak pek anak ragil mergo pancen wedhus-wedhus telu iki do ora trima nek dadi adimu. Welukusuma kaya-kaya ana atur sing arep mbok sampekke, mbok tekanke ning ngersane bapakmu. Eneng atur apa to, Le? Entole. Kanjeng Rama inggih, Kanjeng Rama. Sewu lepatipun ingkang putra pun Wilukusuma kula tadah wadana lan kula sagah menawi kedah nampi paukuman. Ora, ora. Nang Karang Kademel ki ora kaya ning negara-negara liyane. Ora, aku ki ming wong desa, aku ngrumangsane ming kawula cilik. Nek enek sing luput, nek enek wong nandang kaluputan, sak iso-iso aku ngandani, sak iso-iso aku benerke. Inggih. Dadi ora ana carane kok. Enek wong duwe luput karo Semar banjur tak pidana. Dudu caraku. Eneng apa, Dik? Matura, apa kowe butuh duit? Apa kowe butuh kon nggekke omah? Matura aku. Engko tak golekke kandang kucing. Gareng ya ngawur kok ya anu adine ya ditresnani. Memeng ya aku. Ndhe tunggal loro kowe karo Bagong wis mumet ndasku kok. Ketambahan Wilokusuma. Ragil bagus. Lah aku karo kowe karo Bagong ki apa? Ora apa-apa reng trima-trimakno. Heeh. Awak dhewe wong sekeng entuk pacoban kaya ngene ora saya le sekeng. Wis men kok ngono. Aku wis 3 dina iki jan biasane aku madang ki 2 piring segane. Begitu eneng si Wilokusuma kuwi dadi lehku madang 5 piring. Ayo ta. Mah saya akeh kuwi senengane ora kowe iki. Amen jatahe kono tak gaglak kok ya. Matura, matura. Ora sah wedi karo kakang-kakanganmu. Ora sah wedi karo Gareng, ora sah wedi karo Petruk, ora sah wedi karo Bagong. Kowe ora njaluk sing aneh-aneh lho kowe. Aku njaluk sepeda ontel karo Semar ora tukak-tukakke kok. Kowe janji njaluk omah apik, janji njaluk rabi, titenono kowe. Nuwun sewu pangapunten Kakang Mas Bagong. Ngapa? Kanjeng Rama sewu lepat diagung pangaksami. Piye? Saestu kula menika namung rumangsa meri. Jernyatanipun kula dados atmajanipun Rama Semar Badranaya menika. Sumandhing kaliyan kadang-kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Nala Gareng, Kakang Mas Petruk menapa dene Kakang Mas Bagong. Ingkang tiga putra saking Rama Semar menika sampun omah-omah piyambak teges gesangipun sampun boten nunut dumateng Rama Semar Badranaya. Kaya arep njaluk rabi ki, Truk. Wis bentokno wae. Gandeng ingkang abdi ingkang putra pun Wilokusuma dereng mengku suwijining wanita. Lilanana sakmangke kula badhe mupu sayembara. Kula badhe tumut mupu sayembara wonten Praja ing Sungging Wana Kanjeng Rama. Mareka den prayitna samurires eka balik pangong titiyane gantayane Trisunya Purnama sasi gelar-gelaran ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Ora tenan to njaluk rabi mingan wis men to gong anake bapak kok ngono ora. Nek kowe arep menggak kaparemane Wilokusuma terus kowe arep ngopo? Piye dole piye? Wong tuamu ra ndiragat. Nek kowe banjur njaluk rabi engko nek ora ewuh isin di sawang tangga teparo mongko aku ki wong sekeng wong ora duwe. Nek arep njaluk tulung karo para Pandhawa, Semar ki wis kakean ngrepoti para bendara Pandhawa. Mbok yo kira-kira kepiye nek umpama sesuk wae lehmu sok ngenteni bapakmu mentereng. Ngenteni bapakmu sugih bondo. Mbok nganti modar Semar ki tetep kere kaya. Nganti modar ki ora ndedel. Beda kaya aku. Aku arep ditinggal bojo kae penting ndedit. Padake damen-damen. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Enggen kula badhe mupu sayembara menika mboten betaken ragat. Awit sakmangke sayembaranipun menika namung sinten ta ingkang keduga kiat njunjung dumateng putring Sungging Wana keduga saged winengku garwa. Lan babakan perkawis anggenipun badhe manasuka mboten sisan dadak manasuka ing bakenipun donga pangestu ingkang kula suwun. Tiyang sepuh tansah mangestuni dumateng ingkang putra kula kinten sampun saged ndayani Kanjeng Rama gonjang kanjeng langit kalap-kalap katon lir genjang sang kalusuri sang pawe gandrung. Ya. Nek pancen ngadreng kekarepanmu ora kena tak endhake ya wis. Ben kowe ora meri, ben ora beda karo kakang-kakang. Ayo tutno, aku tak nderekke kelawan lakumu. Tuduhno ning ngendi sing jeneng negara Sunggingwana. Monggo kula dherekaken Kanjeng Rama. Ya Kang. Yo. Janing naloka kadi langit mambang tapasulan upamaneka lintang mulya kusuma yuwana sumawur. Merahina sumubang Hyang Aruna kadi netraning angga sabdaning kokila areng kaneka rasa getar nekedong neng aku ler wowo sing kene panca ong ong ong. Pepetoke ngayam wana marak manguwohaning pagatan. Om. Om. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Nuwun manggi. Senajan to nembe sepisan kula panuh dumateng tamu agung ingkang rawuh wonten praja negaring Sunggingwana, nanging kula sampun datan gambaran bilih ingkang rawuh menika mboten sanes kejawi namung putra ing Ngastina, putra saking Sinuwun Prabu Duryudana. Inggih menika pun Raden Lesmana Mandrakumara. Nuwun. Amit pasang kalimantabe dina bena ing ladune tuwawaing tetawang tuwang sinuwun. Ayi. Nuwun mangapunten paduka jejuluk sinten Kanjeng Rama Rama Mara sepuh. Lho lho mangkiri. Sampun ngantos basa dumateng ingkang abdi. Pun tepangaken inggih menika Nalindra ing Sunggingwana kula pun Prabu Chandrapati. Raden. Oh, Prabu Chandramati. Iya. Cita-citane napa? Lho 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 lho. Nalindra. Oh, lha inggih. Lah inggih. Napa menika ingkang putra? Inggih Raden, menika anak kula pun Chandrawati. Wow. Jebul padha karo ning Facebook. Facebook kuwi apa? Facebook apa Prabu? Nuwun sewu mboten sisip ingkang lengganten sakwingkingipun Raden Lesmana menika pun Sinuwun Baladewa. Oh iya ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat Sinuwun Prabu Chandrapati kasinggihan. Ha inggih. Ingkang wonten wingking menika pun Panembahan Durna. Oh inggih Sinuwun. Kula ingkang ndherekaken dumateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Ha inggih inggih. Kersanipun kados pundi Raden Lesmana? Lho manggi. Sowan kula menika blaka suta kemawon cekak aos pirembakipun ingkang abdi Mandura sinuwun. Gandeng sampun sumebar warata wonten saindenging Nuswa Jawa. Pawarta bilih ingkang putra ngawontenaken sayembara sinten ingkang keduga kiyat njunjung dumateng putri ing Sunggingwana. Keduga badhe dipun ladosi salawasing gesang. Menika menapa estu? Ha inggih. Pancen kepara nyata. Inggih menika anak kula pun Chandrawati. Walah talah. Lesmana, kula wa Prabu. Gage. Cobanen neter marang ketrimaning uripmu. Nanging wanti-wantine pun ruwa ing Mandura. Yen to ngasih mengko ora kaleksanan gegayuhanmu, aja gela. Mboten, mboten. Ngenjang mang padoske teng ijo-ijo wa Prabu. Semangkahang kros sumbar mawa linthu bumi goncing kumalodha guntara kekatup lumemba penyunira kumambang manuta cahayu kowe tak junjung ning nganti aku kelakon junjung marang kowe aja takon dosa kowe ora kena mbalekke rembug prastawa dawuh paduka ngestaken dawuh Raden. Duh. Waduh. Wah. Wah. Loh. Wah. Yata larata saking kutha Sanggara kula. Yen tan mutusa Sang Sri. Ing nun mangapunten Sinuwun Prabu Candrawati. Paripaksa ing ading Mandura dereng saged minangkani ingkang dados kekudanganipun Kang Putra. Mboten napa-napa Sinuwun. Nyuwun pamit Sinuwun ngatos-atos. Ridho mawur mangawur purahan tengaraning ajurit Kang Maguru Kangsa. Ing munamit pasang Kalimantabi tinebina ing nodoni dumawang tawang tuwang tinebina saking Tolak Sari. Sinuwun Prabu Candrawati. Nuwun mangke Raden. Sing ngandika menika sinten teka sampun wanuh lan ingkang abdi ing Sungging Wana. Mbok bilih sudi mestani dhateng jasad kula, kulatmaja saking Rama Semar Badranaya kula pun Bambang Wilukusuma. Bambang Wilukusuma inggih. Atmaja saking Ki Lurah Semar Badranaya. Nggih sinuwun. Inggih Ki Lurah. Nuwun sewu kabar ingkang sampun kula tampi. Sinten ingkang keduga kiat njunjung dhumateng Kang Putra badhe dipun ladosi selawasing gesang. Monggo. Menawi jengandika Raden Wilukusuma badhe anodi dhumateng ketrimaning gesang borong. Monggo kersa Raden. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Wong ki nek jujur ora bakal uwal dole. Cobanen Wilukusuma. Ya ya ya. Walah salah. Walah, elok temen. Elok temen Raden Wilukusuma. Inggih. Kula kinten paduka piyambak nyumurupi dhateng kridhanipun ingkang abdipun Wilukusuma. Inggih, inggih Raden. Sakmenika kula nyuwun Ki Lurah Semar miwah jagat ing dados paseksen. Dos pundi sinuwun Prabu? Bilih sakmangke sampun pinesti anak kula pun Candrawati lan anak kula pun Wilukusuma pinesti dados jodho dhaup selawasing gesang. Bocah ki nek ora tau neka-neka mesti kecandhak apa kang den uyak. Sembada kang sinedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Jumbuh kang ginayo. Bagus bagus bagus. Mulaya cocok nggih to. Iya anu iki. Iki Kyai Semar nggih. Ha nggih. Kek ayune kaya ngene. Nuwun sewu niki rondo napa? Lho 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 lho. Angge cetha prawan. Anak kula menika nggadahi lelara wekasan mboten saged dipun Junjung dhateng sinten kemawon. Ah nggih sae sae. Bagus itu. Ayune kaya ngene. Kanjeng Rama sampun ngantos demok-demok menawi mboten urusan kalih kula. Iya ya. Anggep wae apa. Paling mengelek ayo tok lho. Ini Kang Putra sinuwun. Inggih Lurah. Wah jan. Kaya tekku sing biyen. Ya mending iki kok. Sing biyen kae gegeden. Nek iki sedengan. Pas di tangan. Ngapa iki adhiku IPC kowe ora trima kowe ngapa? Sinaos adipe kula mboten narimakaken menawi Kakang Mas Bagong gepok singgol lawan garwan ingsun. Iya ya. Aku duwe bojo siji ngleleng. Tanggaku kae bojone 3 akur kabeh. Kowe ora meri kowe. Lah sak mriku monggo, anggenipun badhe boyong wonten Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Chandrapati kedah nderekaken. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Nggo, sinuwun. Jenengan riyen kok. Mareka den prayitna semuri reseka balik tidyane gandayane ing Sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Sajak kesusu-susu tindakipun enten wigatos napa mah nyegat kalih Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aku krungu kabar yen to Kakang Semar mupu anak arane Bambang Wilukusuma. Apa pancen bener? Lah lho kabar saking pundi sinuwun? Kula malah mboten mbiyawarake teng kawula. Aja ngapusi kelawan Nata Ndarawati. Aku ngerti lho Kakang. Lah Kersanipun dos pundi? Atmajamu Wilukusuma kandhinen mrene. Sekedap. Mulat mara sang bagus. Sumunira kang kamanungsan. Walah layak to layak. Anak Semar ora nyangka baguse kaya dewane Ngasmara. Menika sinten Kanjeng Rama? Tepangke niku. Niku ingkang Bendara. Kuwi ndaramu. Kuwi ndaramu sinuwun Ndarawati. Mekaten. Ha iya. Kakang Semar, wonten dawuh. Atmajamu ingkang aran Wilukusuma iki tak sawang saka Dirgantara sumunar tejane. Malah wekasan nalika semana nata Ndarawati nampa pasuwane anakku ing Pringgondani ingkang ngandhakake yen to Abimanyu nandhang Yadi. Kamangka sasmitaning dewa ngandhakake yen to usadaning atmajaku Abimanyu kalamun ta Wilukusuma ingkang ngusadani. Nuwun sewu lho. Anak kula niki ming anak wong tani, ming anak kula ming mboten iso napa-napa kok. Kok ken nambani Ndara Abimanyu niku pripun cariyose? Kakang Semar, wonten dawuh. Siji pesthi, loro jodoh, telu tibaning wahyu ora iso dimereni. Mula kang saka kuwi tak jaluk lirane Kakang Semar Badrana supayane Wilukusuma. Sak mengko marang usadane marang anakku Abimanyu. Monggo mawon. Nek mboten manjur ampun nyalahke kula. Ora, Kakang. Garukaca. Wonten dawuh. Marata jagi. Kedalna anakku Abimanyu saka Kanci Gelung. Ngestaken dawuh Prabu. Nuwun sewu. Tansah pamor ing sukma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyap layaping ngaluyup ing nalika semanten Sang Raden Anggawijaya ingkang nandhang Yadi tansah sanes kejawi nenggih Bambang Wilukusuma ingkang pranyata sejati pangejawantahing wahyu maningrat. Pramila sakmangke ingkang dadosaken sabab Sang Raden Anggawijaya nandhang sesakit tansah sanes kejawi namung awit saking anggenira koncatan pangejawantahing wahyu maningrat. Nalika semanten noyah nayuh Baskara titi mangsa wis nekani atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Bambang Wilukusuma saknalika manjing wonten angganing Sang Abimanyu ngibarat curiga manjing warangka-warangka manjing curiga nalika semanten gregah Sang Wijaya kaya wungu saka nindra. Nuwun sewu. Layak to layak. Ndara Abimanyu leh napa niku jenenge? Apa Kakang? Napa niku? Ndara Abimanyu gerah niki rak merga koncatan kanugrahan wahyu maningrat. Iya Kakang, ha nggih. Siwa Semar ngaturake panuwun. Nggih nggih nggih. Pun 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 tanggap kula sakniki. Kula pun doang. Nek ngaten Candrapati kalian Candrawati menika rene Bathara Indra. Pandhita kinarya wangsit pindha kombang ngisep madu sarining tawang. Gek salib wis rampung. Gek salin. Inggih, inggih, kok Semar ngestakaken dawuh. Ajan wis kok. Ora sanggo gamelan. Wis yahene, Ji. Iwang pikulun Bathara Indra. Ong, awi kena masuk Prawisidem. Sekaring bawana langgeng. Bekti kula konjo apa kulon? Iya ya, Nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun bekti kula konjo. Iya ya, Gatotkaca ulun tampa. Iya ya, Semar ulun tampa. Dengkulmu mlocot. Aku ki pakdhemu. Nek ngono sak karepmu wis. Gandeng wis cetha anakku Wilukusuma kuwi. Pangejawanteng Wahyu Maningrat. Ah lah nek ngono cetha. Sing dadi anakmu kae mau Candrawati kae ora kejaba mung pangejawanteng baboning Wahyu Manigem. Borong lehmu arep nuntun sartane njaga eneng anggane ndaraku Utari Indra. Wa Semar ngestaken dawuh. Pengendange lho. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang ing alis risang mawa gandrung. Ing panusmaning jajalanan sekertaning bangun iblis lan. Sapa ana satriya mabur warat? Nuwun sewu. Wonten Nalindra saking tlatah Sabrang. Menawi paduka dereng nyumurupi dhateng kula, menapa dereng dang anggen paduka dados Nalindra? Piye? Muni piye kowe? Nuwun sewu. Mbok kula aturi emut Purwoduksina. Paman, kula aturi eling. Kula aturi tinarbuka penggalipun sampun kados ngujo dumateng pepinginan pribadi. Kula aturi kondra wonten kasatriyan Madukara, Bibiwara Sembadra grantes manahipun. Walah parat. Tinduga mana Gatotkaca teka lantip panggrahitamu. Sampun ngantos dipun padhaken dhateng damen-damen. Kula menika nyumurupi jati dirinipun ratu menika kula wau. Yen mangkono ya aku wis ngrasa yen to Abimanyu wis kelakon gayuh kanugrahane. Monggo. Samangki Bibiwara Sembadra ngentosi wonten kasatriyan. Iya ya Gatotkaca ya. Satriya nganggo rompi sapa kowe? Wis ngerti karo aku dadak takon. Lho lho lho. Aja jetungan. Ana caraka cacahe pira? 5. Lah kobong iki. Wah wis kesel ya aku. Nyandang apa-apa sidole konangan. Anggepe kok ora. Kakang Gatotkaca kok iso ngerti karo aku e? Ngerti wae, Dimas. Kowe ngerti karo aku. Karep ambles bumi tak candhak ya. Wah jan. Anak Werkudara ki jan lantip-lantip panggrahitane. Syukur pinagi sewu Dimas. Ah, wah jane Abimanyu wis entuk kanugrahane meneh, Kang. Iya. Nek jane leh kulunga karo Paman Janaka karo Mak Cilik Janaka ki ora kok arep ngrabeni si sapa mau Candrawati ki ora. Ning pancen gawe srana golek dalan supayane kepiye carane ben Abimanyu iso wali nirmala temah jati jati temah mulya. Ora kaya ngono carane. Nek pancen arep ngusadani ya Siadi dhewe sartane Paman Madukara ingkang ngusadani, ora kok malah minggat sageleme dhewe. Nah, ya sorry kaya ngarep karo dolan ngono ya. Ana wisata anyar kok saiki. Kurawa ora bali seblake barat saka kene. Abimanyu putuku. Wah. Mareka den prayitna sumureka balik titiyane kantayane trisunya purnama sasi. Oh, curiga manjing warangka, warangka manjing curiga. Iya Kakang, ha inggih. Teh nun teh nun nun teh nun. Kaise urung leren. Ngapa? Ndara Antasena kecan yo nglidik kok ya senane ora. Ndara Abimanyu pun saged waloya dagelan nirmala temah jati-jati temah mulya. Iya Kakang, ha inggih. Kabeh kita rasane yen to ora saka pambiyantune Kakang Nayantaka ora bakal kelakon. Ah, napa biasa sampean kok sok ngalem kalih kula. Wis cetha padhak Semar iki damen-damen. Kakang Semar aku njaluk pangapura, Kakang malah ninggal marang kasatriyan. Eh lho, lah sing dadi satriyan niku kula napa sampean? Aku. Kok ngapura kalih kula? Bojomu ga lho. Iya Kakang, nggih. Sak geleme dhewe. Bojo olah-olah dhewe. Umbah-umbah dhewe. Dhewe. Le ngopo? Ora esuk-esukan kok sak gelemu dhewe kowe. Ngangge doldi. Macethake Semar. Wis tak walik hurupe. Yen mangkono aku mung melu njurung pamuji Kakang, muga-muga wahyu maning rat ingkang manjeng ana anggane Abimanyu. Bisa langgeng momong lawan Abimanyu sak tedhak turune besok. Ah nggih nggih. Ah niki sesuk bakal nurunke turasing her her. Her minaka tok wis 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 wis. Kono kono kono. Dibukani bonange. Aja kleru Santi Mulya meneh kowe. Bayaran urung nampa. Klera kleru klera kleru kono kono kono. Ya ya ya. Wusana panutupe ngatur. Jaya Jaya Wijayanti rahayu kang samya tinwara rahayu kang samya pinanggi sak pengker kula mangya rahayu wilujeng widodari sambikala piyambun Bapak Elik sak keluarga. Tinebena saking rubeda cinaket ning kayuwanan Ndara. Wusana slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Iya Kakang, ha nggih. Sono kono kono. Iya iya neh. Galak-galak men. To to te to to. Manuto pengatur ngaturaken panuwun purwa madya wasana. Sumangga Bagong. Iki kesenian apa jane?